Ya ampun. Katur pripun sampun? Aku pomo iso nyanyi no arep duet sirku. Alandang biasane nggih nyanyi ngoten kok. Moh isin wis suwek. Alah sik tetep penak. Saya tuwek iki biasanya saya penak lho, Mbak. Penak apa wong tuwek iki saiki di PP anak. Iki kok akeh-akeh anak to di PP anak wong tuwa. Wong dadi wis tuwek iki penak. Sing ngomong sapa? Uloke wangi mengke. Moh Kok moh to? ora ku daneme 22 ae nganjah ngono kuwi to. Daneme 22. Rumangsamu. Cek iki pripun? Ya nyanyine wong terapake. Malih. Oh, iya no lare niki ditanggap lho. Jadi niki saestu mboten wonten perwakilan saking keluarga Teguhan mbok pilih. Monggo keluarga Teguhan jan ngersake dawuh mawon, Mbak. Mboten sah bayar pun to. Nah, Bebas niki. Nyanyi nggih angsal Nggih. gratis. Pok ame-ame belalang kupu-kupu. Siang makan nasi kalau malam mimik napa Mbak Kemblo? Wis tak surat tak gawe. Tak WA ngono. Hiu. Kelingan sing ora-ora ya. Asalale. Kelingan manis dasem. Manis Terus eseme kelingan kelingan kemuyune. kemuyune Tresno lan tresno lan kasih sayang. kasih sayange Karo patiku pengen dadi bojone. alah tenane Sayange wis duwe bojo wis duwe nanging aku ketresno kebaca tresno nelongso rasane ngati rasane ngati yen aku ra kelakon melu duweni asale nyo sosonya masuk Mbak Kemblo jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut ana rondo ayo diramu tarik yo hey sumpah neng piaten yen kula tidak dikawin yo tekad neng ati ora bakal nguruh ganti asale ojo putih-putih rambut sumpah wis janji arep sehidup semati jos seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni jambu alas nduk manis rasane rasane najan tilas tak enteni ranggani kowe umpama tenan no gelem ora nduk mah moh mergo sertifikatku wis ora eneng kok ya lah mosok bae kok lu mbek putune piye mosok bae kok lu mbek putune ya nek sajake ora anu ya diombe sik lantis klontor karo anu ngono tok ae pil mau piye sayange wis duwe bojo nanging aku kebacut tresno kebacut tresno nelongso rasane ati rasane ngati aku ra kelakon melu duweni tarik yo Evisa masuk jambu alas kulite coklat sing digagas saiki minggat ada gula ada semut ana rondo ayo diramu hey asik-asik sumpah neng piaten yen kula tidak dikawin woyo woyo tekad
Kok iso ngenteni mboke iki lho. Ya ngetir cagake kena temboke. Ngesir anake kena mboke timbang mulih nganggur. Oh iya bener-bener kok ya pinter. Ngene iki wong nom-nomi rong karuan duwe pikiran ngoten niku lho, Mbah. Yo terah pikir aku ki mbok nduk aku jog biyen yo ngene iki enake. Nggih alhamdulillah tesih gadah pikiran nggih, Mbah. Sapa? Lho jenengan niku lho. Rumangsamu aku ra ndek pikiran ngono ya. Tak kira. Mboten, Mbah, mboten. Kok iya. Mboten wonten pokoke sing nandingi Mbah Gemploe gak enek ya, Mas ya. Wis wedi aku timbangane dipangan ning nggonku. Paling ya tak mutok ora diuntu nduk. Kurang ajar. Ayu-ayu sikile gak iso. Kok ero nek gak iso? Oh, gak kanggo sikil tiba bocah. Gak sikil lek malah. Sayange wo duwe bojo. Wis duwe bojo. Nanging aku kebacut retno. Kebacut retno. Longso. Rasane ati. Yen aku ra kelakon melu duweni. Jambu alas, tesih eling ngoten kok. Sapa, Nduk? Jan suwantene tesih enak ngoten kok. Aku angger duwite ning kene entek ya ngene iki, Nduk. Malah semangat. Semangat tenan aku. Semangat. Oh nek sok nek ngejob Mbah Gemplo ya Mas ya. Duwike ndang kek onone. Kayak ana DPC ngoten nggih, Mbah. Kadang-kadang ya terus munis masuk angin terus gak teko ngono biasane. Ora ajar iya rumangsamu. Ini, Nduk. Jen niki pripun? Ya sik ngenteni cucuke kae dadi purung. Oh, nggih. Mbak Felika menawi sampun paripurna temantenipun, monggo agi-agi kadherekaken. Yo Mbak Ica yo. Mbak Lilis. Ing mekalan semi puspito ing taman sari manglung manungsung wengi kelawan wulan nendat yari gambar sasmito sambung dak wewayan rajang pucuk sarinding
sajroning ati kang suci lintang-lintang kang sumunan antariksa epitui hayu sang rino kusumo wijaya kusumaning ratri mangsewi menanti sajroning ati kang suci lintang-lintang kang sumunan epitui hayu sang rino kusumo wijaya epitui hayu sang rino kusumo wijaya Kusumo Wijaya Mbak Kemplo sampun. Matur nuwun ya, Nduk. Nggih, sami-sami Aku- Mbah. Pripun? Apa mau request kuwi mau? Oh nggih. Apa jenenge ngono request bener ya? Wijaya Kusumo nggih request. Nyuwun nggih niki mboten mundhut nggih jenengan. Mosok Niki wau- mentok, mosok mentolo nampani dhuwit. Mboten, mboten Mbah. Kurang ajar Aku ora penyanyimu mentolo piye? nek ngono. Penyanyimu piye penyanyimu? Ngene iki lho Mbah Kemplo ki. Engko mulai metu ndi, Nduk? Nggih lewat dalan to Mbah. Lah sing ngarani metu kalen ya sapa? Lah nggih. Ngasem kurang ajar bocah iki. Sembrono, Nggih. iki ketoke ya urung dadi kok Cahyu. Pokoke kowe tetep nyanyi terus pokoke. Nek Nggih. urung kowe kesel ngono aja leren. Oh ngoten. Ya. Nggih pun manut Mbah Kemplo. Niki kowe temuni. Susah bareng bisa kembali. Ingatkan
kau tak lagi sama seperti dulu. Bila memang kau tak bisa bersama, jika lelah dan keluhkan semua rasa, lepaskan genggam tanganmu, jangan paksakan untuk rindu, dan ku tutup semua ruang di hatiku. Bila memang kau tak bisa bersama, jangan paksakan hati tuh terus mencinta. Relakanlah saja ini, kan ku simpan kisah ini, dan ku tutup semua ruang di hatiku. Relakanlah saja ini, kan ku simpan kisah ini, dan ku tutup semua ruang. Oke. Saya nduh, kayak kena gendan gue sing nyekel mic. Nah. Duh, kuwi lho, mic kuwi lho. Nah, Cik. kowe apa gak nggo mic dhewe? Napa? Kowe. Kula teko. Oh, ah, Nggih. Sugeng siang, Yangkung. asem ya. Yangkung. Pripun? Kabaripun sehat nggih? Alhamdulillah. Alhamdulillah, panjenengan tasik panjang Wis yuswa. to sing penting ki sehat terus sering seneng bersyukur. Oh lah nggih to. Kuwi kuncine mung kuwi tok. Kuncine ngoten. Mergo urip kuwi nawa itu ngibadah karono Gusti Allah. Oh nggih, nggih Ya kula wis. nggih. Kula pawartosipun alhamdulillah sehat seger tur waras. Ya, Nek sehat tok ora waras ya pokoke lho, Bangkung. berarti edan Lah nggih to, kan kathah to. Ya. Wong sehat ning ora. waras. Lah contohnya Mbah Gem. Aku Lah nggih. Kula mboten ngarani lho nggih. anake Kadimin nek omong angger. Iya dah ya diaturke. Pripun niki ditanjakne nggih Mbah Kung? Ya. Nggih. Ya ora ketanggep piye wong rene ditanggap ya payahmu. Aku ning kene iki. Iya. Ngoten iki. Aja ndek aja ning kono. Pundi? Ngono lho. Oh kono. Lah kono ku nggih trambul lho, Mbah. Asem kuwi kurang ajar. Kaya ra kelingan itu Mbah Yangkung. Rasa guyu. Lah nggih ta. Pateni. Nggih, wonten pidhalemipun Bapak sinten Yangkung? Bapak Wiji karo Bulami. Oh, Bapak Wiji nggih. Dusune nglebak, desane Nduyung. Duyung. Kula nggih mboten. Nglebak, kene iki nglebak, Nduk. Pokoke mboten ngertos ngihan kula. Ya pokoke iki kene dusune nglebak, Nglebak. desane Nduyung, kecamatane Takeran. Oh, takaran nggih damel nganu nika. Damel luntiran ngoten nika. Oh, gak, Nduk. Pripun? Eceran Oh, ajaran. Lah kula ditembusne dugi kali lho Yangkung. rumangsamu. Ayo diaturke ya. Nggih, mangga niki ayo. Manggalane iki tak rada rene ya. Iki teko apa ora Yangkung? Iya. Ya wis. Ya. Jan gede-gede Yangkung. Ja. Masih madhep ngetan. Kono ki ngetan ya, Bu. Lah. Ditepangne masih namine sinten? Reno, Sapa? Reno, Sing teteh to, mong masa kalah karo Mbah Gemplo. Mbah Gemplo ra duwe untuke teteh kok. Reno, Reno. Iya. Ki Mas iki sapa jenenge? Agus, Kok ya padha madani jenengku ki nyapa to jane iki. Oh, madan-madani lho, Bu. Jenengku ya bagus nek lanang kok. Omahe kene ya, Mas. nggih ngaklik kok. Ngaglik ki ngendi, Bu? Ya ora ngerti jenengan. Wis padha ae yo iki. Iki sik sekolah apa kuliah, Mas? Lulus Lulus tahun piro? tahun iki, Oh, tahun iki SMK. nggih, Jurusan? kafe, Apa kuwi? Oh, padha. Aku ya SMK. Jurusan teknik maling komputer. Ya. Joget ya, Mas. Nah, iki request lagune apa? Sing penake kok manut apa request? Sembarang, ayo. Joget dhewe-dhewe padha bareng. Lagu sembarang enek. Ora enek lho Mbah Po jane iki. Embo lho cah-cah iki jane kok.
Nyawer mboten. Lah mboten kok ngian ngopo ae. Ayo Mas, liwung nih Mas. Yo, joget ya Mas. Diwarai po dhewe. Kendel wong nek ana omange krungu sonmune kudu joget kok. Ayo. Ayo Mas. Ser. Ser. Asik. Asik. Yo, madep kene lho Mas. Nalikane sepisan ketemu wong bagus dadi laku Godowati rinten siang dalu kinurban jiwa raga ngundang rasa kalbu kalir ngoyahi sakara ada tanah bisa luluki hatimu just hai sehop oleh piro 5.000 oleh piro 5 juta 5 juta jaluk tambah ora nah ya joget sing luwih ganas ya paranono sing nyawer ayo Sabto Pandito Ratu mring sliramu tatya sisihanku mugi Gusti nglilani tresnaku bakal kinawa mati asik yo luwih ganas Mas yo lelele tos ya yo nalikane sepisan ketemu wong bagus dadi laku Godowati rinten siang dalu aku urung lho Bu kinurban jiwa raga ngundang rasa madep ngetan datan bisa leleke jos terus iki piye iki ceritane iki do Mas iki yo melu joget kene. Lah kursi lanang tok bancine ya ora disawer ya pok ae to Bu. Yo alah gobios direwangi kaya ngene kok yo alah. Yo kaya nemen. Sik aku takone kok iso banci mang piye to? Loci kleru lho Mbah iki jenenge wong tuwek iki rada suda kerungan. Krunguku mau kok bancine loci. Loci. Wah. Ica loci. Walah tak jenengan niku wis tuwek makane to Mbah nyebut tuwek ora diunduh. Aja mangani banci ae wisan kok. Entek sawah entek wedhus kok ya sik panggah ae. Cangkemmu. Lah iya to. Lah piye lho Mas? Duit nge-MC iki transfer 300. Wene banci 200 ya karek 100 lho. Oh tak banting ning kanalane ngono. Ora ngajar yo guys ditutup nih yo. Mas ayo maju Mbak kene. Dumas ora joget. Joget sisan to ki kok.
Ayo, monggo monggo. Ayo bareng, Ayo monggo bareng ayo. Salaku terus mlaku. Ya, bareng Yo, ya. wektune ngengeti wektu yo. Ayo dijogetne bareng. Mlaku. Pandito ratu. Ayo. Omreng seliramu. Adat yo sisihanku. Amoki Gusti krilati. Tresnaku bakal kita wong mati. Ki piye iki? Gita. Oke, salah gungkas ya. Git Mbah Gita. Kemplo. Hei. Salah gungkas. Gita. Ya, Kancine ngono, Mas. saweren to. Lah ya to bah iman-iman iku Kancine gajeli. iki lho. Tak iki lho. Lho. Saiki ae. Lah Piye? MC-ne barang kok ora disawer ki piye? Apa bu lagune? Mandek kalau wis adan to. Iya. Oke ayo Mas. Dirampungke pisan, dirampung. Wis rampung Mbah yo. Ayo Wis, salah ayo, gungkas Mas ayo. Ayo. Ora Ayo iso mlaku, komplomen iki wis dulu, ayo. adan, ayo ada dindek Ayo, cek. Mbak. Mas, salone yang depan di anu Mas, dimatikan Mas. Jero tok wae, iki sik adan, mandek sik, leren. Mas. Ora saged jero tok Mas. Sing jaba aja dibuka. Jero tok Yo. Ayo joget bareng langsung mantuk ya. Ayo Mbak E nyanyi. Ini bapaknya apa piye? Sayangku sing ayu dhewe purun napa bakal tak upayake ibarate saisi bumi nggo kowe sing tenang aja kuwatir sayang kuning kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal muntir bungaku nembus tekan kayangan krungu swaramu swara tangismu ora bakal cukup lautan mangsi ngukir indah ayumu kaya widodari mungkin iso enek ewunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku sing tenang aja kuwatir sayang kuning aku ora iso disetir ora bakal luntur ora bakal muntir asik marep ngetan Mas yo ayo Bu tak dintekne waktune iki lho ya asik Oke. Sembah nuwun, Mbak Ica. bakal Ayo mlaku, mlaku, ayo mlaku.
ate rasa sayangku. Matur nuwun. Matur suwun Mas, monggo salaman rumiyin kalih Bapak Ibu, teman-teman Ibu. Matur nuwun Mbak Ica, matur nuwun. Matur nuwun Mbah Gemplung nggih, enten perintah kletunatur kula nyuwun pangapunten saagungipun. Pangapunten, matur nuwun, matur nuwun. Padha-padha. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo sareng-sareng kita midhangetaken panjenenganipun Bapak Haji